Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kali sinten? Lah sinten? Mbah. Wong lewat. Oh, wong lewat. Ayo. Mboten kenging. Lho kok mboten kenging? Mana? Monggo. Perdanane karo wong liwat napa niki? Lah nggih napa kira-kira sing mbah iso ngono lho. Lah nggih. Ana sing njaluk apa mau? Mata walangan. Foto walangan kaya apa ya? Lah nggih, ditingali riyen. Mata walangan karaoke. Mata walangan gajane Catur. catur. Kendang kempul mata walangan. Kendang niku wong dhuwur wae. Niki. Dhuwure. Tarik lek. Yo niki. Kaya kuwi. Ngapunten. Nggih niki kados catur. Zo, ayo kita ke vokale baca alias wong liwat iki ya. Zo, mata walangan mesti cemeng kabine seneng atine kemoneng lho iki. Ayo wis. Sitoke Mbak kaya. Oh, sing setunggal e. Nggih. Sing wiwin niki napa sing niki? Catur niku. Niki nggih. Ya, mbah iki dijaluke gak iso kok ndelala ya ora bener. Niki. Nggih. Oke. Ayo. Mata walangan dulur. Ayo barengku. Zo asik. Ya kending mama ya rawang mata walangan
ana kembang ronte nora pangan nora mari koromate kembang ati Asik. Karnaval tak celuki pian ora krungu yang mel jarine Mbak Rebo. Apa sama celuki salamun ngono kae? Mbak Bu. Asik. lontek Lah kok gris mentak? lah lagu larang-larang Lah iya. sampean dodol lagu ki Mbak Lah kok moro wis gris Lah iya mentak? kuwi lho. Serang empek nae iki mau. Yo, asik. Napa malah niki, Mbak? wedi kelangan aku nek moto walangan kaya Lah ngono iya. kuwi Lah gur masak cerita. lho sak cerita regane ya larang ram sampean Lah iya. dodol lagu Wedi kelangan karaoke. sepuntene lho Bu guyon Nggih, mboten napa-napa. Nganu, gadane sinten niki? sapa kae sing natuk nggak iki Niki. nggih Iki. Yopi wis sapa to Nggih, kowe niki Yopi. Ayo, iki gending selanjutnya teko bokale Badak. Wedi kelangan dulur. Kemoneng lho iki. ayo wis Ayo barep Bu. Iya, aku nyeluki pean mon. Yang jane barep Bu. Ya ora. Aku terakhir krungu koyoke sak seret tapi kudu jenengku aku ya meneng ae. Barep Bu. Yo asik. apakah Apa? isun bisa balik maneh Ambiriko hang kausun sandeng Yo. isun magih sing bisa lali paran maning ngukur janji Asik. Yo. apuh kok kari ketiki Yo. ngeros rasa batin isun iki saben dina mung berebes milih mergo riko wis ngelali Ngelali. Asik. Yo. Ayo barep Bu. Asik. Shoo. Tarik. aja riko anggap isun mamangan welas isun dudu welas apus-apusan iya mong riko angsun eman-eman Eman-eman. satemene isun wedi kelangan Konangan. selamat sore Mbak Ina Mbak iki lagi nang kemuning Yo. apuh kok kari ketiki ngeros rasa batin isun iki saben dina Dino. mung berebes milih mergo
dudu welas sapu-sapusan ya mung rika hansun eman satemene isun wedi kelangan aja rika anggap isun mamangan welas isun dudu welas sapus-sapusan ya mung rika hansun eman satemene isun wedi kelangan cepet entek to. Mbak Ina yen badhe komen teng radio Kemuning nggih aja nang Facebooke Mbah Hakas ora iso jawab monggo. Lah nggih. Facebook Kemuning Mbak Ina. Jenengan ketik New Kemuning. Mungkin enten. Ayo Mama Anjar juga ya selamat sore. Ayo dilanjut napa niki, Mbak? Lah iki diterusne lagu iki. Oh, Sekar. Tete Panak. Ayo, Mbak. Mbak tak pengen tete panak. Jo, asik. Ayo Mama Anjar, selamat sore. Asik, jo. Silir angin dalu Angin dalu. silirna do kangen kula sekar gontong gawa eling kangen isun keliwat cangkeng Jo, asik. duh wong ayu ngelilira Ngeliliro. kemulana durakan kula Kula. ngembung elo yara banyu mata Jo. usapono selendang sutra Asik. Hai Mama Anjar, selamat sore. Hai Mas Kosim juga selamat sore. Lagune lak penak drayo cepet entek padha karo lek pas anu ngono kae rasane kaya dilut ya Mbah jarine barepku. ngono Nah. Rumono. Jo, asik. Pas nyapo kenyano, Mbak. embun dalu netes ingsun rasa Rasa. nyundep sumsup ragan kula Asik. enget urip keloronan nambirika Riko sapa? sing ana jodoh mung kegawa kudu Asik. ya muga rika seneng Seneng. urip adoh ana ring kono Kono. isun mung titip anak nong rika Titip tok, Mbak. ya sun jaluk Asik. hang gedhe sepura Ayo.
jare Mbak Bu. Wong sampean ayo ora nyanyi lho Mbak Bu. Ayo Ko Satrio, selamat sore. Ayo Mbak Bu, Mas Pai juga selamat sore. Asik. Embun dalu netes ingsun rasa Rasa nyundap sumsum ragan kula enget urip keloronan ambiriko sing ana jodoh mung gagawa kudu diamu goreka seneng seneng urip atoh ana ring kono ono isun mung titip anak nang greko iya sun jaluk kang gedhe sepuro asik. Wong renyek kowe apa ora nyanyi to jare Mbak Rebu. ngantri Sik. Aku prai radioan Mbak Bu renyek jarene Mas Pai. Iya prai karo bojone ra oleh kok. Wis rabi kok Mbak Bu. Padha aku ya wis suwi ra nyanyi Kang Pai jarene Mbak Rebu pret ndek sore nyanyi nek Mbak Rebu kedua bul ya. Ben dosa ngapusi aku. Dilanjut napa malih niki Mbak? pasang surute urip Lah malah. kadang wong nang dhuwur kadang nang ngisor Lah iya, penake sing ndi iki? kudu apik sak padha-padha kabeh padha penak kudu saling menghargai ngono Nggih, wae ya ngoten. mosok Penak ning repot ngisor ya penak ning dhuwur. ya, Padha Mbak. wae, Lah lah. iya. Lah Mbak Rebo penake ning ndi iki, Mbah? Sampean, Mbah. Pasang surute urip. Surute urip karaoke. Gadane Chandra no, ngono. jarene condro jarene Tak golekne sing karaoke iki. Sok mben tamneh Mbah Bu. Sok mben tamneh tapi Mbah Bu jarene Mas Pai. Yaiku jenenge ora prai pacerut. Wis seneng bojomu kowe seneng nganu radioan. Yo. Ayo kita selanjutnya ke vokale Mbak Anda. Pasang surute urip gitu. Mbah Akas kok Mbah Mbah Akas. Ada iki mau Lah, yo lah Mbak Akas. Kayak me protes Mbak sama Mbak Gaul. Ayo Mbak Gaul, Mbak Akas, ya Allah. Mbak Akas, asik. Masa Kang Pai wis rapi yang mel. Apa entuk arek cilik dhuwur kae. Ora kecebol. Yo, asik. isun kaya watu karang anggane ngantem gedene ombak Bentone salamun. tapi makin Asik. jejak sun ngadeg ngerasakno paite urip Asik. Yo. jurang kawah ya rasul lali Lali. muga sun temokno
padange ati Asik. rumangsa urip isun saiki sunu bengi wirane bumi Zo. Rumah nambahku. Asik. gending sing Banyuwangi maknya seneng ati Kemonen lo iki. ayo wis Zo. Asik. Sing entokne salamun. Ayo mun. uga sing lali ndonga isun nang pangeran sang maha aku Zo. Asik. lan isun percaya kadung tak segera sing kira asat selawase mesti ana pasang lan uga surute pagere ati aja ketelaran jurang kawah ya rasun lali muga sun temokno padange ati rumangsa urip isun saiki sunu bengi wirane bumi Zo. Asik. Masa Kang Pai wis rapi yang mel, apa itu arek Cibubur kae? Itu arek cebol. Zo. Asik. Pian aja kalah karo Kang Pai, pian ndang rapi yang mel. Zo. Nota urip. Ayo babu. Memproses diri sendiri sih. uga sing lali ndonga isun nang pangeran sang maha aku Asik. lan isun percaya Percaya. kadung tak segera sing kira asat selawase Lawase. Ayo babu. mesti ana pasang Pasang. lan uga surute pagere ati aja ketelaran Gusti kinapulaken dongan kula oh Gusti Gusti. mugi kula Asik. nemu senenge Iki mau pasang surute urip. Dilanjut napa malih niki Mbak Kas? belajar mbalang lirik Balang lirik.
Balang kendang apa balang? Balang lirik. Balang lirik karaoke. Vokalis sinten niki? Sing Coba ora ngerti kula niki. balang belum. Balang lirik. Terus apa iki judul iki? Napa niki? Kirang didelok dhisik. Balang lirik YouTube. Saya tak punya. Balang. Golek malih. Iki paling jajal apa iki? Oh, tuh. Sanes. Bet apa iki? Balang lirik tambah sik. Niki sesuk tak unggah nang YouTube lho sampean. Napa nggih? Nggih. Mlebu YouTube aku. Tak YouTube sing mriki ra gro niki men kula unggah teng YouTube sing kula nyanyi winginane. Oh nggih. Sampeyan delok Mbah Hakas ngoten. Oh nggih. Ketiken Mbah Hakas YouTube niku tapi aja lali subscribe to. Oh nggih, lek wis tidak ngerti ya di-subscribe to. Sampun niki Balang lirik. Balang lirik. Mboten enten kados. Wonten Iki niki ta. sanes. Teng anu nawi teng napa teng file. Menawa nang file mawon. Nggih. Diketik YouTube Mbah Hakasun. Nggih. Di subscribe. Dadi angger kemuning muncul kula nyanyi teng mriki wis kula unggah nang YouTube. Balang. Ngene Mbak Ning niku menenten WA-ne kula kirim dek ini. Nggih. Balang lirik niki nawi nggih. Ya, ya bener. Maisa. Nggih, niki teng anu teng file. Ayo kita lanjut ya terus kali. Sem-sem kari sing kira-kira kaya nono maning wong hang ayu rupa mandani yo isun parek-arene mesti biain suntak kon arane Mbak Amel iki karo isun bisa weruh nyae muga-muga biain yo durung ono hang duwe golek nang banjur cari kono ketemu YouTube Mbah Hakas di subscribe engko kurang teko omah tak unggah engko isun ngabekti mata ati sing kenen dilihatno masih mata sun tarik ngeliyo tapi ati nisun kok makih keprono
ring ati nyerambae kepengin ngawiti nyopo timbang sun tahan batin sun kesekso muga ngerti paran angsun karepno jae wono oyang ati bangono Mandani yo isun parek larene mesti piye sun takon arane karo isun bisa waro omae muga-muga piye ya turun ngono hang duwe sun ngabekti mata ati sing keneng dilihatno masih mata sun tarik ngeliyo tapi ati niso kok makih keprono angen ring ati nyerambae kepengin ngawiti nyopo timbang sun tahan batin sun kesekso muga ngerti paran angsun karepno jae wono oyang ati timbang ngono napa malih niki nang ndek kembang ndek kemuning apa nek saripah ya saripah nggih napa ana apa ora saripah ya golek bae sing aneh-aneh ya ora tau metu lagu iki paling. Kula ML tambah kangene ati Mbah terus Mbah Rebo. Golek Saripah Sulung. Nggih Saripah sik digolek isik mau pamite ning kali kok wonge. Temene nang candine Pak Jaine Pancosari. Lah. Lah nggih. Cedheke sampean ya? Nggih. Lah. Saripah. Sing pundi niki? Ya dibuka to, Pun. Kula saletane. Etane Kang Jaine, kakang kula niku. Oh, nggih. Mboten enten kados niki. Innalillahi. Mboten niki. Wah. Mboten Pak Jaine, Pak Jaine kirangan mboten semer. Ono meneh Saripah. Saripah lah. Saya niki. Saripah.
Saripah, oke enak iki. Napa teng YouTube? Kirangan ngono aku ya ora ngerti yo. Nah, iya. Dane catur wae. Oh, nggih teng YouTube. Sopo neh muncul nggonku iki? Sekar, aku lagi nang Kemuning Mbak Sekar. Sampeyan siaran nang ngetanku kapan aku ya lali. Saripah karaoke catur. Langit tutup. Ambet. Saripah. Saripah nganggo H. Saripah. Nah, Saripah karaoke catur. lah iki. Niki. Ayo iki gendeng selanjutnya teko apa kali bakas ya. Saripah mungkin cuma kopi nih seneng atine. Gak tau muncul itu. Mboten nanti betul. Saripah. Katon teko kadoan rawan ayu duh enake disawang sumorot motone ndamar kanginan tayongan belarak sempat lakonane kaya macan keloman duh iman isun kepengin kenalan aran riko sapa de omah riko nom dide Bentowo kakang emas mengan marono apa riko legode Asik. tapi isun wetide nawi-nawi wis ana hang nganden riko Assalamualaikum dari Mbak Martini. Nggih, Waalaikumsalam. Hai Amal sayang terus Mbak Martini. Yo, sayangmu kok. gending sing Banyuwangi maknyes ning ati Yo, asik. nyawang tenon nom dhuwuran riko lintang tentrem ati kadung nyawang meredep kaya lintang nong awang-awang tambah seneng nyawang teko ring pesisir Blambangan ayo kandang mrono de kare seneng de nyawang ulan lintang ambil nggo sesandingan ulan yakne isin de lintang yakne iri de nyawang isun lan riko keredoan Asik.
rika sapa dik omah rika nang didik emben dawa kakang emas mengan merana apa rika lega dik tapi isun wedi dik nawi-nawi wis ana hang ngandeng rika Zo. Asik. kurang pinten Mbak Asik. Nah, kirang 3. oh iya soalnya sauran ngodan Nggih. apa ya nae orang ngerti lagu lho piye Zo. apa Mela Music. Tina Music Production. Niku wonten sing nganu tombo kangene ati gak? Mas mboten wantun kula ora wani budal kudian kangen Banyuwangi wis Kangen Banyuwangi karaoke. Kadane catur Catur niki. sing ndi ya di aja iki sitoke lah niki ngicor ya Niki. niku sing tengah Niki. lah Yo iki gene selanjutnya teko vokale Bakas yo. Kangen Banyuwangi mugi cemengkapine seneng atine. Kemunen lho iki. ayo wis Asik. Zo. Asik. wis pirang windu Irang rindu. lawase sing tau sun sambyang ya wis pirang panenan suwene sun nyangga angenan nang kandhane saking jarum nang temese selendang gawung Zo. hang marui hang yang bumi
ati iki Oh isun urip mulya duwe nama duwe raka sing kira lila mata kalego kadung turung depan rika belambangan Zo. Iki mau kangen Banyuwangi. Teka vokale Bakas. Saya dilanjut napa malih niki, Mbak? Sekar Arum Sekar Arum. Sekar Arum. Karaoke. Pundi niki? yang dhuwuran Niki. ya Niki Sekar ta. Zo. Iki gending Sekar Arum penjalukane. Kene penjalukane ki mayo. Ayo teka vokale Mbah Kas dewek dicempapine seneng atine. Ayo pengen subscribe YouTube Mbah Kas, ketik Mbah Kas. radio-radio sing mbahe moro biasane tak unggah nang YouTube. Nggih. Iki engko tak unggah nang YouTube. Nggih kula wampun. Delok. Napa niku Kanjeng Ratu napa? Ya wis sing dadi paran lila kena ya mung jalaran nara ketang sira masa segen Zo. tetese elung segera kirimo sira donga nang silire angin dalu Asik. nang ombak umbul-umbul segera Sekar Arum muga gatuko Ayo kumis raong, selamat sore. ayo kumis raung mrene alur Eko sore nitip mbahku Mbak Bakul jar kumis raong. nggih
papaken sang Candra Dewi Asik. sun jaluk sira ikhlasa saben dina sira istighfar muji nang hang kuwasa muga uliya papan suwarga Zo dikempit terus. kirima sira donga nang silire angin dalu nang ombak ombul segara sekar arum muga gatuga Zo asik. Moning lho iki. ayo wis Rini ya. segara ya wis sira laneni Yo asik. kabare angin sira tekani irigeno aja sira anteni papaken sang Candra Dewi sun jaluk sira ikhlasa Ayo Mas Demit. saben dina sira istighfar muji nang Hang Maha Kuwasa muga uliya papan suwarga Sing ngempet sapa Mbak Bakul jare Mas Demit. Sing ngempet ya sing ngempet. iki mau Pak Bos sing mau njaluk rondo kembang Sinten? Pak Bos Oh nggih. Pungkasan iki. nggih njaluk rondo kembang kaya piyantune jek nang kene Oh nggih. Ayo iki piye iki? Arep turu kelingan bojoku Mbak Bakul jarene Mas Demit ngono. Jadi kempiti ae to golek anu. muga-muga Rondo kembang karaoke. muga-muga rada-rada iso iki Lah iya. Sing pundi? ngisore yo nang tengahe ngisore lah iki ya iku menawa lho Aprit niki. nggih Ayo iki gendeng pungkasane teko pukare Mbakas. Rondo kembang. nek lopet sepunten izin aku nang piyantune Pak izin aku ya lah iki. Ayo rondo kembang iki yo. Nganu piye kuwi jarene Mas Demit?
perawan kari-kari mung dimarupiae Zo asik. atine kelantur-lantur eman mong adang mong enom sedina-dina mung tangisan eman tibane kecandung ring dalan panas latu lebih panas disanding maru timbang lagi atine dadi warang eman ditekati dadi rondo kembang yo apa tanggane dadi rondo kembang peminikah esok pegatan ketunono yo dicucaono yo ro Zo jodoh riko yo ro kengono asik. yo gendinge rondo kembang eman lakone mung nganggo wiran kepengin lagi mung sepisan eman tibane kesandung ring dalan Nganu piye kuwi jare Mas Demit? Lah nganu piye genahno nganu apa? Rek wis sida rondo jare Mas Demit. Pun pungkasan. burine enak dia Terasi sate maru ki panas ya Pak De. heeh Mas Demit ngono. Zo asik. Apa cakar-cakaran ngono? kira-kira wae Asik. Yo. sepurane nek luput bae iku ora tanggawa jadi nekat emang kendi rasane panas latu lebih panas disanding maru Zo. timbang lagi atine dadi warang eman ditekati dadi rondo kembang yo apa tanggane dadi rondo kembang peminikah esok pegatan ketunono yo disucaono yo ro jodoh riko yo pancen ngono yo gendingi rondo kembang eman lakone mung nanggung wiran kepengin lagi mung sepisan eman tibane kesandung ring dalan
utimbae sepurone sing akas. Mbak Amel sesuk sampean delok nang YouTube nggih. Nggih, Tak unggah kondingan sesuk. nggih. Bakule kok ora ketok ning ndi Pak jarine. Delesep. Delesep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.